Ravenala dan juga teman-teman YouTuber yang lain, saya ucapkan selamat malam. Pemirsa yang ada di rumah, selamat menyaksikan Campur Sari Mayangkara Niken Salindri. Tetap dukung terus Niken Salindrinya, amin. Dan juga Mayangkara tentunya. Live streaming juga dari Niken Salindri Family dan juga Royce Channel dan teman-teman YouTuber yang lain. Matur nembah nuwun. Monggo mangke Bapak Ibu yang ingin foto bersama mempelai berdua silakan bersama Revanala. Angel menurut jenenge. Navenala. Mari urung dingeki. Navenala. Oke. Matur nembah nuwun. Jot. Ya, nanjake waranggono salajengipun. Kula aturi Bapak Ibu sumangga kanthi lenggah sekecom midhangetaken mirsani Mayangkara. Yuk, ada Rinpi Mayangkara. Lah, sumangga. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambet karo sapa. Rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya dueng uni. Jaran peci, jaran peci. Oh, taun nono windono tak enteni ning pucuke basane mengatakan sliramu wae. Ayo, senggah. Kok ngawur? Iki nyampet lagi. Iki mah kok terlalu semangat ki jane nyampet to, Mas? Biasa, cedek omah lah ya. Wah. Pani nyapa to panjane kamu ki kenapa to? Ket mangi tak sawang-sawang dekne rada gimana? Nuwun Iki sewu. pisan yo ngono. Sampun telat nggih. Nuwun sewu. Kupinge dipun rungokne nggih. Mutong. Aku bolos apa iki terusan? Bolos dewa. Lor kene lho. Iku wis iki sudah. Tulimo sak klosone. Apa iki? Anu warung iki lho. Wah. Cacah mampir. Mas Bambang, sampun. Terima kasih. Dereng lagu. Oh, dereng to. Tak kekrek ngono ya. Apa Mas terusane? Nang ojo lali pawelingmu kemana kamas janji-janjimu. Aku kang setia satu nganti saiki.
macan. Nah, bisa Mas yo. Ya. Wah. Ya. Baca. Alhamdulillah. Duh, ngopi bareng. Gak. Oh, sama nong mencot-mencot emang ya kesel toh, Mas? Anggitmu. Oh. Pecut ajaib. Jajal neh. Suara wis gak kena wisan. Pecute mlempem. Salah sama nong ngombe barang. Kasep, ya. Nggih alhamdulillah. Setunggal tembang sampun katuraken nggih Mas Bambang. Katresnan. Ninggal katresnan nggih. Muga-muga Mas Rizky kalian Mbak Ismawati ojo sampai ninggal katresnan. Nah betul. Selalu cinta dimanapun berada. Selawase yo Mas. Iya, selalu dekat di hati. Iya, meskipun ada ning atine tetap nyawiji. Oh atine panggah mepet ngene. Iya mau mepet. Oke. Terima kasih Mbak Rinvi. Iya, semoga dilanjut Mas Bambang. Matur nuwun. Kalau Mbak Rinvi sampun ngaturaken ninggal katresnan, katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Ya, nganjak waranggono lah iki. Alumni ning kangenku tanpa upama. Aku nek betul casitok iki iluh kowe kaya tumetes so. Itu bathuk. Ya, nanjake wayang lawas atau waranggono babat. Ya. Kurang siji jane uhune. Ya muga-muga iso melu terus ya. Amin. Ya. Ada pesinden yang dulunya ikut Mayangkara tentunya. Sampai sekarang pun juga masih sayang dengan Mayangkara dan juga Niken Salindri tentunya. Yuk, ada Hani Kusuma Mayangkara. Lah, sumangga. Hani. Dalam Mas Bambang Sukrasana. Oh, Sukrasana. Ora, Mas Bambang Balawa. Kangenku tanpa upama karo jenengmu yo. Semono uga sliraku Kang Mas. Iya. Iso kangen. Ora. Iya. Senyum. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modani wanyu janji meten sesemimpang seranging kalbu dengku semua papujanku tak jaluk jong citra janji dokang pasirang terani aman sirah dadi ati rina wangi aku tansah angeteni Jarane ji. Moga tetap tansah sumadi. Senggak kaya ngono kuwi. Lu senggak ombesan iki lho. Kuwi lek senggak ngono kuwi lor kono lho. Kono kuwi ya. Kowe aja lambe goder lho. Wis enggak barange ngopo? Oh jawane kangen Wino. Kulit oh tinumbas kowe ya. Ya ampun. Engko gegek sampean ae Mas. Iya patra aku ning Astagfirullahaladzim. saking kangen marang jeneng sira. Ngono ya Mas. Muga iso
Kangen tenan. Sing mirsani uga kangen. Heeh. Teko ngendi, Mas? Teko Surabaya. Ya. Kledang kae teko beranyap janji. Sesarengan Mayangkara niken Salindri angen tani katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh mugi-mugi saged dados jambining saya amin matur nuwun kagem sedayanipun. Matur. Gimana kabarnya? Alhamdulillah baik dan sehat. Ampun. Aku mah ngurung nyium sampean. Mbak cium saiki. Aja. Lampune mbok patene tak patene wis. Sedih lu teh. Jile teh. Engko ning mburi ya. Heeh ya. Aku iki mau mbagayake hek. Masa ta? Matur nuwun. Sampeyan sing ngendang barang. Kangen. Karo sing ngedram barang. Iya. Karo sing nabuh kuwi lho balungan barang nggih. Sing ngedram barang, sing rupane kaya maling itu. Heeh. Iya. Kok maling kok? Kamu udah lama ndak jumpa sama aku, nanti cium juga ya. Cium tungkak ini belum boleh. Oke, Mbak Hani terima kasih. Sama-sama Mas Bambang. Yes, muga-muga sedonga dinonga, alhamdulillah iso ketemu maneh akeh sing kangen lho karo Hani. Iya, alhamdulillah. Temu kangen ya ini. Iya, temu kangen. Mumpung prei yo, Mbak. Heeh, mumpung prei. Ya mumpung iso nderekne Mayangkara. Oke. Ya mumpung kena nggih ganjel genepan lah ya. Sudah ya Mas Bambang. Nggih, matur nuwun Mbak Hani Kusuma. Nggih, ngaturaken kala wau angen tenis sampun katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh.
matur nembah nuwun kagem tamu undangan kang sampun kersa rawuh, sampun kersa paring donga dumateng Mas Rizky kalian Mbak Ismawati mugi-mugi nggih kondur tansah jinangkung rayi wilujeng slamet. Ingkang tasih lenggapi narasumangga sinambi ngrabi dedaran, sinambi angrantu Mbak Niken persiapan untuk menghibur panjenengan semuanya. Tidak lupa saya ucapkan selamat malam sugeng dalu Pak Didik Polisi Budaya. Matur nuwun dari Polsek Wates dan juga senior saya. Wah, sehat selalu Pak Didik. Senior saya Mas Freddy, Pak Wo, sehat selalu kagem panjenengan. Niki tesih sederek karo Mbak Niken kowe temu kangen nok. Ya, nanti. Niki payahe sapa Mbak Niken? Sampeyan sik napa buta locaret niki? Niki riyen Sri Bobok niki riyen. Menika pesenanipun Pak Ali, menika pesinden pagebluk ya Pak. Nggih, pesenan jenengan nggih menika. Sinden pagebluk menika nggih sampun jane sik enom ning dompo ta ngesakne niki. Ya. Aku lek karo yuku sitok ijan kaya lenga karo banyu kaya kucing karo tikus. Yo nanjake Nining Banana Thousand. Yo. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Kang Mas. Nggih, sehat nggih. Yo ngalah yo. So, sinden tuweke bene. Piye Mas? Hah? Piye? Ora. Kowe kenangan nuwek-nuwekne aku. Ora ngono marah nyamu. Kene cedhek padepokan. Iya mamu pojok kono wae bakul pecel. Nuwek-nuwekne rumah saku. Menika kentongan ya. Bakul pecel iya kowe kondang ning ngene. Pisan kas mbok tuwek-tuwekne. Nyatane kowe mriki kualat. Nyapa kualat kaya ora. Pak kami tua menek rambutan. Apa wi? Aku nadyan tua. Kena nggo isu-isukan. Potongan kaya coba bakal kena isu-isukan. Modelmu kowe seneng karo aku. Gak. Kan biyen ngeser karo aku. Sudi. Cara kowe ngeser karo aku, sida karo aku, anakmu wis 3. Saiki apa wis duwe anakku? Rabi pirang dino? Alah iya ya. Tak sabar-sabarne. Kene lho yo sabar. Yo lali. Oke. Tak sabar-sabarne tiwas aku ngomong Pakku, wirang gak sida rabi karo sliramu. Jebule kowe kualat. Wah, rupa. Gak iso ngene. Ngenyakmu. Aku yo pangga iso ngalor. Sinden ngapunten sinden remason ndelala. Mambu remason ra apa-apa, Mas. Awake nyelosi botol Yakul. Bang. Sarungmu jiko nek gagasi. Gah, bene PN aku sarung tinggi dah. Kalem marep bongko apa aja ya. Ngombe sik. Aku lek bongko mesti ngejak awakmu, Bang. Aja aku jek rasa-rasa budal. Wis to disiong aku gak nututi tapi. Mong aku jek repot aku. Pas demek-demek. Wong kowe asline yo kangen karo aku wek. Tangan cerigis. Aku angger biasane sing mbok demek ora ngarep ora mburi. Kencenge. Aku bar musuh Nining mesti sesuk tak periksane puskesmas. Apane, Mas? Santengen ora. Kan lanang. Sowi gak ngene, Bang. Ya ngene pisan gak suwi, Bang. Kan lho. Itu kon di Mang. Kok kene tengah ben ketok disyuting ngene. Aduh. Ya kan lho.
sego pecel. Lho. Aleh ora. Aleh ora. Bang di belakang digoyang. Yo. Kaya bangsong. Saya turut tamasya berkeliling-keliling kota. Tanpa lingulang apa setiane kalakon. Oh alah mosok sih tuwek motone cadok ngono lho. Dalane kae lho. Aku dono arep golek saweran nang gone Bapak Ali iki lho. Beh, kowe iki Bale bayar aku sentek. Aku mape budal tega, budal tega. Dintekne sik. Aku ya puwek karo Bapak Soleh nyoh bayaranmu kabeh. Lah aku lho saiki iku Bang. Alah, pun panjenengan pateni nggih tumbal kerupuk ngono apa piye? Bang, kuwi mantanku kok iso arep nggih tumbal. Yo Bapak Ali iki mantanku. Pak, oh mantan bos. Mantan juragan sawi karo aku. Pacaran? Oh gak, Bang. Apa? Aku ya cetak opak. Watak kere dadak cit. Aku cetak opak kepoanasen, Bang. Pah. Terus? Gaya aku semaput. Semaput terus ditulungi Pak Ali. Kon mulih. Terus karo Bapak Ali digendong ngene. Ya Allah. Ngene, terus gayaku semaput lah. Semaput. Terus aku dikai napas buatan ngene, Mbak. Ayo. Arep mbok praktekne aku kowe. Ayo. Oh. Beh. Kowe bar mangan batang kowe ambune. Awakmu lek nguyuh mbok goceki tangan-tangan to? Tengen. Ha kok pusing. Ora apa-apa malah gauri. Lah aku lho roh kae lho. Pali ya. Kae. Sopo Pali? Nyapa? Kok digoceki dadine ambune wangi. Caidan aja ngono Pali. Boleh pancen lepas setel. Iya ya. Weh. Sing nyanyi nining udane teko. Ayo. Ayo mudhun. Lho urung nyanyone mbok menawa kok terang. Golek saweran. Has gak Mayangkara golek saweran malu. Tenan lek dikai dhuwit mo. Tampani. Nah. Ayo. Kowe kok cekmek-cekmek karo aku to? Alah wong tuwek lho gek yo. Wong wis karibatan. Aku jek duwe lho. Apa? Ngempet sing lanang. Jangan terong, Bang. Apa? Lawe kerupuk. Jangan terong lawe kerupuk. Kencenge bokong lho. Aku jek duwe. Apa wi? Jenenge Turi Putra. Tak kekrek ngono. Ayo nanti lanjut nih. Astagfirullahaladzim. Nyapa? Ayang bebku. Kabeh-kabeh. Aku nyapa lahir kok gak bareng niken kae. Sing nikane moh lahir karo kowe. Aduh aku jambe sinigar karo niken. Aku terus gendaan karo tukang ngendang. Kowe jambe sinigar karo niken. Niken sing apik kowe sing bosok ya kowe. Bang kowe kok panggah ngelek ngono. Ora, sing paling apik. Dan nyanyi Neng. Dan nyanyi ngene. Ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi. Udan sesuk tutokno saiki mandek dhisik. Aku tak manjing sak ora-orane kingko oleh imbuh. Sesuk tinggi tuku gas.
Dongane dhewe kangelan dongane sak kanca. Allah. Ayo. Dongaku mesti mandi. Mandi apa? Malah deres lho ngono. Dongamu kuwale. Enek Bagong. Apa? Adike jenenge Petruk. Heeh, terus? Ya kencenge Bokong jenenge Turi putih. Tak kekrek. Lah apa neh? Iya. Nah. Senengane. Ya. Bapak Ali. Bapak Ali Midam Sari. Aku tak medun salim Bapak Ali sih ya. Salim ora apa-apa. Mumpung kowe jek urip. Bapak disiapne gak? Siapne surat Yasin mawon, Pak. Aku tak rono ya. Tabuana kemi dikethek. Tung, kebo biru. Tung. Oh, alah bakul sego pecel penak direwangi gendeng to, Nduk. Ana. Diparani ngono. Wah, momonganku tambah siji. Kendange cang ganteng tutukno. Oh, kendang miji kethek. Ah. Sahur. Anu Bapak Ali diutus kalih Mas Bambang. Oh, lambe gotir. Ora ketang. Patang lembar. Ora. Jane 8. Kowe aja gawe jenengku tak kekrek. Kowe gawe jenengku tak kekrek tenan. Anu dikongkon Mas Bambang, Mas Hoteng, bayar dingi lali. Ayo lemean jadene. Meneng. Iki lek ra di ngene iki. Tanganmu pesing. Ngomongin nek nguyah kon lepas seter kok. Bengungi lho mike. Ngene. Anu Mas Ali kalih Mas Bambang kan nyuwun imbuh sindane 8. Wop, bocah. Mboten paling mbok cekak glegek kula mboten paling. Lah piro? Patra lambene bakul sego tumpang ngene wae. Sak panjake jalone gak? Weh, kowe iki aja ngisi-ngisi to, Neng. Lah bos ya. Iya. Lah Tanganmu lho. Mak. aku lek demek liyane kuwi gak seneng. Anu jenengan Pak Didi nita bedi lendase iki, Pak. Wih, risih. Mas manten, tak dongakne panjenengan sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk taline brayat, Mas. Ora usah akeh-akeh. 8. Aja kaya Bambang ya, Mas. Lagi iki sinden ra digatekne karo manten. Jarno Mbak anggepen kuwi anu pesugihan ngono ya. Dianggep kuwi anu lelepah. Mas manten sampean gak pengen nyawer Bambang dong. Lah iya kok aku terus liwat aku. Kowe kok tak kuwasi lho ngono. Anu amplop mburimu bukaan, Mas. Aku nyawang mantene iki seneng iki. Iki lho ora iso meleke. Nah, ombo. Ku calon maneh. Panjen yo Cina kok kaya ngono. Kaboten idep. Ku Cina. Cina. Ya ni hormat cecek dadi Thomas Manggolo. Salim karo aku ya anu Mas aja kaya Bambang dadi manten kuwi seneng. Gak. Mas. Ya maaf lho Mas. Salim. Tanganmu lho, kuwi lagi tas dadi manten mbok. Salim Mas. Salim. Oh, walus. Culno Mas ambene teme bosok kuwi jan. Kulno nggih tumpang ngono kuwi. Kula sampe dibukane bubuhan. Aja sing pucet ya Mas. Gak powo enak ngene iki. Cah iki kok ndremis to. Anu Mas iki tak balekne gak penak aku karo iki lho. Saman buntu 100 ngene wis. Lho lha piye mek 50. Weh, ya ampun, Gusti nyun ngapura. Mayangkara iki wis luweh-luweh lho. Sapa ning? Alah Bapak Soleh Nasun kok tak gembokane. Tak balekne Mas. Rumah saya Bapak Soleh bayi. Tak buntu. Digemboki. Iki buntu 100. Ayo. Ndang balik ning kandange. Aku gendong. Yo. Lumayan, gas mundak kena gitu gas. Isine boneka labubu no. Aku ngomong sitok kae urung mari ganti sitok enak. Ya, Pak. Bayaran piro iki kok? Wes medun. Bayaran piro? Alhamdulillah. Ngomong wong 5 kabotan kok sitok neh kaya buta cakil iki. Nyanyi. Wis to Ken, alhamdulillah sampun sembah nuwun saya mawon. Kula dongakne kathah rezekine bar kurang nalikane ijik to. Jek. Tukang syuting gak nyawer.
Rupamu kok malah kota amal. Digarap rembak sesek gawe kuwi apa jenenge ngene anu drum. Anu nggih gitar. Yo. Colopot melek. Ali Mustafa garap sing rembak sesek. Mama minta yang pergerakannya seru. Kok ganteng melek kon ndi le omahmu ndi le. Tanggapan melu Mayangkara laris nggih ceplek. Kowe duduk ceplek iki kawat ditekuk. Sesuk kira-kira poso didol. Nah, kurang rebek, Jaipong. Ayo aku Mas, kendang Jaipong aku tak rono. Ya. Tabuana Mas. Tabuana. Aku lek mbok tabui semangat. Bob Jaipong tok, Jaipong tok, Jaipong tok. La ilaha illallah. Kowe lek panggah gak seneng kambekku omong kok. Aku nolak awakmu mergo awakmu lakune ngalor ngulon, Bang. Ora usah ngono. Hayya. Hayya. Kemen-demen cubung. Aduh dadi pampir. Hayya. Wes. Mandeke kok ngene. Sik. Mandeke kok yo golek pas linggono kene. Mbok petone dulure. Nggih. Matur nembah nuwun Presiden Pagebluk. Kalau wau Mbak Nining Banana mijil saking pojok wates menika pesenanipun Pak Ali nggih Pak Ali. Monggo benjing dipun anu di blender kan mon kalih kerupuk. Matur nembah nuwun nggih. Bapak Ibu, tasih semangat. Pengen semangat, mintanya apa coba yang ada di sebelah kanan, minta siapa? Semua sinden sudah nyanyi kan? Semua sinden sudah nyanyi? Kok belum, yang belum siapa? Niken, oke. Paling nyuwun sinten? Oh, Mbak Nining, nggih. Manggah Nining yang goleki. Minta siapa Pak Ali? Niken. Ibu juga minta Niken? Nggih, yang ada depan minta siapa? Di Jawa toh, Cok? Nyapa Bambang. Minta siapa? Njot, oke. Minta siapa? Biar semangat panggilkan siapa? Njot. Oke, kita panggilkan artis. Aku tangan sih. Aja banyol. Anak wong MC lah kok kecekluk. Enggak. Shootingin. Penak-penak MC lho kok ya. Baik, agar Bapak Ibu lebih semangat kita panggilkan siapa?